Oke guys, unboxing berkat. Ini mau diteri berkat karo dulure wedok Pak Su, sepupune Pak Su nggih. Iki acarane pendak pisan bancaane Wadah guys. Almarhumah Mbah Wadah. Pendak pisane diteri berkat. Enek koyo iki lho, kerupuk urang. Terus iki tahu karo ayam, sambal goreng, mie, tempe. Al-Fatihah kagem Mbah Wadah nggih, khususon ilaruhi li arwahi Mbah Wadah. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangi guys, wayahe tangi dhisik wayahe masak. Sak peteng kabeh. Iki sengaja dhisik tangi wis adzan subuh guys, soale iki kan ya dinane Minggu. Engko dek Dinda wis takon masak dhewe. Pak Suyus ning pasar Paingan. Jadi dhisik masak tangine iki santai. Waktu subuh iki lagi tangi. Santai. Engko Dinda takon masak dhewe. Engko dhisik apa bekale saeneke. Ayam yo enek, mie enek. Guys, gue tinggal bekal. Terus apa? Iwak wedhus yo enek. Kok Dinda men masak. Sak karepe kono enek tempe, enek tahu, enek sop-sopan, enek. Wah, iki dek sore iki anu guys, ceritane iki enek ulo. Digolek iki gak temok, cuwilik ngono lho sak anu. Digolek gak temok iki mlayu metu. Mangkane kono-kono dibukaki kabeh kae. Angger usum udan-udanan adem-ademan iki ulo nek modal. Oh alah. Berkate tipake yo enek rotine barang, guys. Iki roti salsa mesti Mam Dinda iki mesti gua ini sampah tipake. Enek rotine barang. Soalnya pas ngaterno berkat iki dhisik wes bubuk, soalnya wes wengi, guys. Nek ngaterno berkat iki wes jam, nek gak jam 9 ya jam, pokoknya wes wengi lah, dhisik wis istirahat. Gak ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat guys. Mbok ti wis ngenteni ke jam piro mang. Tak tinggal atus, tak tinggal mbok. Ayo. Deisa ikut. Nggih. Nek besok mbok ambyong kek ya? Heeh, engko teko wae Sri kono. Kalau Mbak Sami. Kalau Mbah, ngecelok Mbah Samiran. Mbah. Mbah Samiran. Di sementara Mbah Tok kita ombyong sik guys kok kene, engko tekan wae elek Sri. Tak Juno Mbah Tok Elek Sri.
Ikut desa. Ikut. Lah paing-paing iki gak wedhus lah pate budal pasar. Alhamdulillah tekan tempat parkiran, guys. Loh, serandalku rek tak goreng yang mau piye? Lali serandale. Kalau sing apik lancar. Iya, lancar ya aku. Ngoten tak kame lancar lho lho. Lancar. Lancar di sawah. Iya. Apa meluncur ning sawah kok ngelancar piye to, Del? Rekreasi mosok ngene. Yo camping ning sawah iki. Piye, Mas? Lunyu nek esuk dalane cek lunyu. Tuh, Pak ning kene wis. Mbok tike kaboten nggo tasku. Isine marik-marik iki. Enak iki. Wayahe guys, wayahe sarapan. Lingkungane sapa? Wis jam 9. Lingkungane Pak Effendi. Lho menune, Sing kae Pak Effendi. menune iki enek mie, teri, terus Paling ayam masak ning suwir, entong-entong Kaya aku ngono kuwi lho, Mbak. Ini sayur asem, Anu enek pisang rombongan susu, undangan tak kei iki. terus iki pisang rojo, Tak lingkungan iki. terus iki jeruk Bali iki mesti badok sing nggawa. Pokoknya campur sari guys, enek semongko. Wis prasmanan iki. Lho, jangan bung. Ngene Bu Bos. Lho iki sampean sing nggo portal, Mbak. Oh, Mbak Tin kon gawa lah. Portalku sik ning mbahon. Terus sayure bung guys, walalah menyala tenan pokoke. Wis buka terus Tempe, tamit kerupuk. jono Iki Bu Bose sing duwe sawah, guys. Nek masak jan sayure kimplah-kimplah kaya pawongane, kaya mbake ya. Pawongane yo ayu, masakane yo apik. Sumringah. Monggo, Mbah. Nggih. Sing Mbak Tin mang ndi mang? Sik ning kali. Lah kae pake gak didelok. Jagungan gak tau. Lah kok jagungan. Gak fokus engko. Sik tripote tak pasangi. Mbak kencana. Jarane turune nganu ben gak parine pas-pas. Monggo monggo sarapan. Angine ya Allah, ngerjaine angine. Ngene iki aku wis turu. Turu. Turune kene. Lah wong tandur ya kok bertandur kok. Lah aku iki gak turu. Yo nang yo mregane sana. Aku. Kalau ini mbak aku anggar dong, paleku juga dong lenas. Cara aku pengen wis tuku. Kandhane anak wedok mbak aku rak pakare. Pakare. Ati wae kok.
ngaji iki ambekan ngotek kuwi lho eteng-eteng iki lho eteng ya Allah dan asmak semeger Mbak yang cepet enak sih kata jangan asmak oke saya tuh ayam suwir ah. Badhe ndang gawe ndang sakmu kupat. Ayam suwir, Mbak. Senengane Mbah kuwi men. Mbak, mungkin. Aku dhewe gak tak buka. Iki lho ngono. Bedak. Ora, kuwi sapa? Aku iki pemesen tok ban mau malah. Ora, lagi juga tak ketela membuka. Tempat kau. Lah petangnya diganduli lewat itu orang. Enggak tinggal sini. Kae. Lah pe. Tangan diganduli lewat. Ayo ayo. Ayo Mbak, wong Mbah nang iki. Mau diganduli Mbah Ganggo kok Malah Mbah kena sambil. ya lewat. Ngombe obat enek gak enak aku buat dia nu gue dan itu bulan jualan sekali semua kan ulah jahit banter milih banter tapi kalau mau kan manane sawan toh Oh enak. mau aku jualan di bulan macam apa aku maunya sama Basri Bocoknya jodene jane kok. kono doang kan bensin karo lampu Bang jalan kok yo sak rene. Bon temu iku wae, Mbok, jenengan iki malah. Kok kono kene. Ya wong dhek jalan-jalan kok pecel. Ya Allah. Tak. Bone, Mbok. Mana? Nah, 3.000. komplit, Mbok. Pocel. Mana kan buka aku ngono. Kerupuk lho. Gedang. Yang dia kembali kabeh ngono. Bolan dhek enggak pelas iki. Tempe. Aku ya. Gedangnya digeget. Semongko. Kan ngertos artine semongko lho mboten? Semangat sampai bongkok. Malah ngono. Semangat sampai bongkok. Nek Timur, tak terok aku. Nek Timur Mati kalau ngelamun. babat bisa. Iki lho, Mbak. Oh, sing. Berarti wong gantung. Nek mati karo nglamun. Buahnya kemana, Pak? Lah, sing nulungnya wedi. Tahu. Tahu timbangan enak. Cerita aja. Ndang goneh lho. Kuatir ngono seduk. Rasane mandel-mandeli. Mbak jangan, Mbak. Padahal Mbah Misku sak. Pun buah. Iki jangan kok asem ijen ya, Mbak. Dok dek ngindok. Jangan asem Iki besok. dibuka tenan sok. Ndok dadi ndok. Juduk Ndok batin. dadi nduk. Batin. Wonge ndok manduk dadi induk. Ndok sing jaga glensingan. Umatnya. Umat. Mana yo. Umat itu jadi semare aku. Suparman yo. Suparman iki karo Jawa iki kan. Kowe gak no. Pecel, Mbok. Salak banget sih. Sambel iki apa? Sambel tempe, Bang. Kak warna lalu. Sambel iki lho. Teri. Pemangan teri ora. Dendrat ono yang wale lah campur. Ono iki, Pak. Oh, Mas Alik lempora. Ngopo? Jangan asem. Tak suka aku. Ya, Pak. Ya. Jangan polanan bilang gak seneng. Sirian. Ya, ora seneng. Mari. Kemari kaki. Coba juk bos Kare apa, Pak? Ya. Aku mau nggo garpu iki, Ora tak bedel nang kertas.
Bener malah mlebu. Iya nek mari mlebu. Garpu darane pupu. Lah karena sendok. gak digarno tek iso mlebu le. Lah nek sendok. Aku cara babi yo. Wah, banyak digadu, Mbak. Oh, betul Mbak betul. Oh, Mbak, ngono. Ya. Mak gada apa ora? Mbak, Portal Mbak ya. Alhamdulillah. kaget aku. Kantene sebat wae. Tak anu, Mulane wong ke suka lintang-lintingan yo kuwi. eling neh. Wong kok ana sing kok ngono. Gimana ra koyo ngono yo? Aku ki wis ora muni, ndek muni ae. Dadi Emang cuwilanku rek yo. apa dadi chef kok ngono. Tapi yami. Sing buka terus bahasa ini. Rintel melok wis mbeki wong. Ora melok mlebu wong. Oh nek tanjung iki kene aku ya. Ora nek Bandungan anak-anak. Ngira anak koyo kok. Ini anak sintel dari melok. Bandungan Kalau anak-anak. anak serius kok ini gimana? Alah semare rusak yo Suparman yo arek Mbah. Nek kan iki malah ngono. Rusak lho Mbah. Belum. Lha teh anu pisang jak kembali. Memang aja enak aku masang pemelayu wae ngono kuwi. Delek lho, Bang. Ngono mang awake. Jangan sampai ku aduk umbu-umbuan sedang. Wae anu kamu betul. Coba ya. Lah iki mondok betul. Jangan dirasa sendiri. Aku gak isin-isin mah. Tapi rasanya tak kayak sego mbek ngono mah kembali aku kayak jangane dia lho wabi. Iki disuntek onah lho. Wontok hawane cocok. Anget ya, Pak. Ada kelon ae. Sing mbok kelone lagi ngono iki kowe mentolo ngono. Mentolo lah. Buat wae dhewe mentolo. Aku ki Ndak kono mendung. aku ki anu Mbak Siti critane wong pasar. Ya mendung. Mangan kok anak. Masuk lambene. Koyo opo? Ya Allah, kuwi Pak Ali gak. Pun. Kuwi duwen sayur kok betule ya jek utang. Betul kena dinggo. Paham, Mbok. Aduh, Mbak. Oke. Aduh, Mbak. Mie Pak Ali. Mumpul mungkin. Buka apa kerbal-kerbal. Temen gak gocekan begini. Lu garpu cerita tak tak mending. Lah apa Mbah garpu? Nyedok mie lho garpu. Garpu mlebu. Sampai sayur, Bu. Walah mbek sayur enak. Gendam-gendem. Kayak Pak D kan juga melok sarapan kayak piye kayak? Wayahe bayaran guys. Iki wis alhamdulillah rampung bayari. Serindel guyu. Es cinco lo ya. Pasti itu beli diri sendiri waktu ngomong Pak Prabowo. Gitu. Ayo Mbak Tin. Aku ora entuk kene Pak Browo yo. Lho, kita anu Mbak. Kotos. Walang kita sesa aku entuk niku tak traktir anak Gus. Untuk Pak Prabowo. Kurang 10.000. Ya apa nek Anak-anak aku dhewe iki Mbak Tin kok. aku bendengan ambek mak kalau mak Agus. Iki aku kurang 10.000. Iya, Dang. Yan ki kowe Heeh. manu Mae. kan ki 10.000 ping.
Hah? 10.000. 30 ya istri 10, aku 20. Aku 10 ya. Iya, sampean 110, Mbok. Heeh. Apa siki? Bener aja pernah. Oke, iya nek iya keton. Lah nek gak 110 piro? Wong sitok-sitoke 110 rek. Sendenane berarti bayaran. Masam lho kene lho. Mas aku denane rong bayar. Iki berarti sing mbok ti gak usah nyeweki listri. Nek receh Iki aku kurang 10.000. Ya engko susuki kowe ning kono ya ning kono. Enggak punya. Lah piye? Lah mbok gowo kowe ndak aku pedak liwat. Iki aku ning dompet yo 50 iki. Hebat Apa wae. wajak kok? Gus, kok ambek wong. Berarti lek Sri 10, Mbak Tin 20, aku 10, Mak 10. Berarti pas 50. Pindah melepas. Lho, Mbok Ti letasku. Oh no, Dek. Oh no. Alah ya ya. Berando mek lali. Wis entuk jajan nek iso. Barangnya batore dipaek. Lali. Ngono piye? Lebih asisten. Asisten wong ngono. Rumahan. Tapi Guys, pulang. terapi lho. Wes alhamdulillah selamat tinggal sawah. Wes kumpul remu. Selamat sampai tua nggih, selamat sampai panen muga-muga renek. Oh. Wes aku sombongan matur suwun ya, Mbak. Pokoke ya wis ya tipake ya ngono kuwi lah pokoke. Nah, nek kliwatane cok loro ya wis wajar lah ya, Mbak. Jenenge matun. Ayo. Ya, padha-padha, nek kekurangane dadi sepuro. Lah jabutane genuh sing duwe ora ngakon nek del iki kok iso wong kok jek ngantang ae. Wong dheke cara dikon lho ya gak iso. Kok iso? Lah yo. Wis dibayari 2 hari. Hitunge ning kene pirang dino, Mbak? 6 dino ya? 5 dino. Oh iya 5 besok. 5 besok. Alhamdulillah. Pripun, Mbak? YouTube channelnya keluarga DC. Engko nek nyeluk aku ya DC. Kayak keluarga DC. Nggih. Jane ketok tandur ya apik nek diriti iki ya. Oh, nek diwaturi apik jane. Tapi digantoli ae. Lah nggih. Eman-eman malah kok. Lah arep tek Mbah nek rontok pok tenanan nggih nganu Apa? Ini ra doyan. Lek Sri aku kok mandeg waem lho iki engko. Lah engko piye sen gak petuk neh. Engko mesti cara aku mergawe yo belum tentu rombongan iki neh yo, guys. Soale kok dhisik sesuk golek apa neh, orderan apa neh ngono. Nek entuk wis semangat. Meskipun awak iki wis rontok nek teko omah niki rontok nano-nano, rontok pating greges. Adem panas nek esuk ya panggah mangkat. Semangat. Bu, sampean wis mek 200 ya? Karek kurang 10. Nggih. Aku ora roe bareng-bareng mantu 100 sih lek nang Alhamdulillah, tenang guys. Jadi dia bermandi, gak gelem di syuting. Dianduan tok ora kok. Ora ketok. Kok iso? Apa aku mang, Dek? Hah? Buka kulkas? Enak apa? Mbok gawe nopo? Pakai nopo? Alhamdulillahirobbilalamin loh. Iki ayamku ki ngantek urung tak goreng, urung tak masak iki lho, guys. Tutupe wis kulkas dhisik iki wis ngene iki. Tutupe wis ra kena dibakno. Walah ditata rapi iki lho. Brambange dikek ning kene. Lomboke simpon-pon isor iki. Lah kok enak ager-ager. Semangka. Lho iki apa jeruk nih sor iki? Buah naga, jeruk. Wes, iki teh. Lho tomate dek buka kene, Dik.
Oh. Susu yo banyu yo sing ngene iki ya, guys. Mas aku mbok gek nopo ngene Din lah. Endi jus jus buah naga aku ndi ta? Iya. Dek bengi. Berarti pagi. Tintek no guys jus buah naga. Lah ya alhamdulillah. Leren aku nek teko niku wong leren sik ora langsung. Kabeh ya Bu. Adus kok kringete ya ben ilang sik. Lah. Ben ilang sik ya guys kringete. Aku mang cara mbok gaekno jus neh ya seneng Din. Bengi-bengi anyep-anyep digekno jus. Temantang teko ni kan nek seger Din. Mbok kinten jus jeruk. Jadi mang masak apa, Nduk? Gawe sop, guys. Ayo diperiksa nek masak piye. Guys, sup buntut sapi apa buntut wedhus iki, Mang? Duh, buntut cecek. Waduh. Pentol, kubis karo wortel. Wortel kurang yo, Dik. Karo buncis. Berarti sop-sopane mbok masak kabeh mesti ada. Lho, wortele mbok ngengehno. Oh, alah, menyala. Iya, masak sithik-sithik engko ora pangan wong ayah yen pasar. Apa kong teko, Bapak? Nek ning pasar, kong teko. Lah terus iki nindine metu. Sesuk ki yo bingung golek orderan apa neh yo. Kocak ya cek sok dina Rebo, sesuk ki endi ya? Sah apa ini beras kan? Nah ya, Mbak mang tak kon, ini mang gak tuku karbu. dek kok Mbah Ratemi nek menawa cek ning gone kuwi. Cek engko tak tekone nelpon Mbah Dasi sing nomore Pak Agus kuwi, nek go ngentuk engko aku tak melok kocek. Mak Dian bareng gelem ora ya? Mriki sore kae urung ditarik. Nek Mbah Lani sih ora wong gak sanggup. Gak anggap ya ndek. Dengkole cek apa? Karo disambi mangan ager-ager, guys. Iris nana, Dok? Gak loro aku. Ki ager-ager apa lah, Dik? Ini kenil. Puding apa paling? Sa seneng atau sa atas.